Biasa iki tombok ati lho, Jeng. Iya, iki diganti. Oh, ngono ya. Main remi aja nganti dilakoni. Lah iki apik, ini kenceng kowe. Dosamu besok kegawa sampai mati. Ngomong pidato. Main remi aja nganti dilakoni dulur-dulur. Dosamu sampai kegawa mati. Rungokno. 30-an ora oleh. Capsa tidak boleh. Kartu hijau oleh tapi aja gawe duit. Rungokno lah. Ayo toh, kita bangkitkan. Kita tanamkan kedisiplinan di hati kita. Aja nglakoni dosa. Rungokno.